Nabi wis melarat. Pertama dakwah ngadepi wong sugih su. Sugih ora lara wis kere berjuang ngadepi wong su. Sugih. Saiki kowe enak berjuang iki-iki. Kerja sama mbek wong sugih. Berjuang kerja wong sugih mbek pejabat. Pejabat ape mbek kiai pendak pilkada kok diapii. Kalau ini dibulak-balik kalau diparah nih kes bupati bandingkan jenis nah cuma hari sholat dari ini tak warai nah, urusan politik rondek ini mau kiai buat ini karena sombong aja aturan ini ngotong disana kiai tidak ada caranya wudhu sampai sholat tapi tidak apa kira-kira yang rapati roh politik itu kalah-kali ada ibu berar rar nah, kecuali kiai-kiai sebenarnya spesial politik terus gestur terus amin rais terus ini banyak pun kegiatan politik alor ngi wong sowan kiai ya karena politik ya nah, orang boleh ijazah paham gitu tidak bisa dicampur aduk ya mereka ciri utama perjuangan ngadepi wong sugih mulih dhisik nek mboten saged jadi jihad itu meskipun wajah itu bi amwalikum wa anfusikum dalam sejarah ndak ada jihad sing orang ngadepi wong sugih tapi sampean namun salah paham lho misalnya Gus lah kaji-kaji sugih kok do medit kowe ora ndelok sing global. Sak suge-suge kaji ku juga Cina. Kaji paling banter suge di mobil 5, di truk 5, di gudang. Cina suge duwe Indonesia. Cina iso tuku presiden sampe tuku menteri. Lan jare guru kula ki memon wong Islam mari elek nak drengki ora ndelok global. Jadi mau misale sampean ki suge di mobil lurun, tanggamu drengkine ra karuan ki kok suge. Dah cuwi no cino di bis 14 ya tahu di gedingi. Nah yang kulon mobil kulon namung kalih ni wes istok warisan ibu bapa. Nih wah cara wama nak darah ni gus bagi suka. Eh kulon tak gus bagi suka cino cino lor atau buat bakas. Aku mobil loro istok warisan. Istok utangan borak ke irar roh. Dah ini penyakit santri salah. Kulon omong lo terus terang. Jenengan nak delok kiai katus. Kulon jujur mon katus kiai fakir nama kiai semuzadi nama kiai gus tu. Delok jenengan secara global. Sak suge-suge kiai cek suge Cina. Sementara ini kiai-kiai desa kiai langgar ger gedeng kiai. Wis do kedonyan. Mergo kiai-kiai suge wis do mobil loro tel. Telu wis mbok ciri kedonyan terus di akibat kowe ra pati anut. Niku mboten nangsal. Sak suge-suge kiai sik suge Cina. Cina suge atau mbok bakas kiai okay, lagi di mobil telu. Iku lagi kiai nane jek tuwek me mati iku. Oke mondok iki sing suke lagi sing iwe wis perjuangane su suwi sing ora iki iki numpak mobil wis duk sepuh-sepuh. Cuma mati sing suke ape sedelok mbok drengke. Drengke ini. Lagi ape pera mbok ben ora wis. Lah misale sampe tak kok lah saiki lali aku karo dene aku ben diwingi kiai iku. Saiki lagi seneng mobil. Lah dhisik seneng umat ya ora di mobil ora seneng umat. Lah saiki di mobil ben seneng apa? Oh, mobil ben dolanan. Kowe cilik ora sempat dolan. Masa kecil udah bahagia nak wis nanggep. Lah timbang kowe hasud. Ya kula suwur, kula anyak, kula ngiyai meh rong taun. Kula ngaji iki meh rong taun. Dadi kula ngiyai meh rong taun. Wong wingi. Wingi kale bapak niku kan kal kedua nggih. Ya berarti kula suwur ing didolani iki-iki desa. Mesti dijak ngrasani iki-iki gedhe. Mereka cari mobil asli, mau terlalu papa. Tidak tahu. Ia maksud tu mubiye. Lah, serak nak dinut tu sekedunyan kape. Ia maksud tu mulu biye. Saya tu ngomong saya maksud tu mulu biye. Kalau lu banyak baru kayak Quran, dah lah. Okey, betul gedeng Quran. Minta kau yang dulu. Lah, ia maksud tu mubiye. Kau aku kau komentari dia. Kau buku esungis cukup komentar. Nak sini komentar jenengan kan mandi ke cangkem. Ya, jadi aduh. Lah lagi komentar wis komentar ngono. Saiki wis komentar nek iki kudu. Dene wis to cukup wis komentar sego to wis komentar. Tapi aku aja jajak komen komentar. Khasut aja aja. Khasut dhewe wis dosa malah aja. Aja. Nah, itu nak kiai-kiai sing terjebak ke malah katut pisan. Yo kiai-kiai sik kedonya. Nah, akhirnya malah koalisi antar hasidin. Enggak partai hasut. Nah, gaya partai hasut nak tepat dari partai tenan. Gak kecewa be tokoh tertentu, gaya partai tenan ya partai hasut ni. Nah, jangan tak lo. Apa setiap partai sempalan hasut? Bo, sing jelas kau tukaran. Hasut be tukaran apa di? Apa hasut lumayan hasut. Nah, kalau nanti ditangkleti, ni kalau ni kan merong tahun ni berbagai pertanyaan. Kidulnya di sekolah ni wonten masjid kali.
Desa kula nggih wonten konflik, masjid tetap setunggal. Padahal saya termasuk dalam proses itu. Ketika kula ditangleti, Gus napa saya ini nggih masjid kali. Maksudnya desa ndi? Naruan gak masjid tetap situ, aku tetap Jumatan. Desa kidul kula mesti tetap kali. Nggih perkara tukaran antar kiai. Rata-rata kiai sarang nggih budi-budi ngangsal nong. Piye wajin kadung tukaran masjid loro Allah. Tanglet teng kula, kiai sing masjid anyar, rene santrine bapak. Gus kula niku dalam proses masjid tukaran. Lah ki melok endi? Nggih melok masjid sing anyar. Cara jenengan sepundi? Maksudnya cara piye? Cara aku apa cara Quran? Iki cara Quran. Masjid itu masjid keliru. Maksudnya sepundi? Ya masjid cara Quran kan gampang. La masjidun usisa ala taqwa min awali yaumin. Ning Quran ana istilah min awali yaumin. Jadi piye wae tepapek masjid pertama. Masjid masjid pertama iku lahire mesti kok apik. Desa kene ra ana masjid tak gawe masjid. Masjid min awalnya. Nak masjid kedua nak krono tukaran. Lah piye Gus wis kadung ya ketemu ngimami tapi istighfar. Lho beda lho nggih. Kados teng kota beda lho. Di kota itu masjid banyak itu tidak karena tukaran. Ada masjid yang Kemayoran atau di Penele atau di Jakarta atau terus pabrik karena karyawannya banyak bikin masjid. Ada komunitas perumahan elit karena butuh masjid bikin masjid. Jadi masjid di kota itu meskipun banyak relatif lebih baik karena awal berdirinya orang krono tukaran. Nggih mboten. Tapi nek masjid desa ora rata-rata rebutan teken itu. Lah iya. Mulane kula umpama dadi mustahid itu ape fatwa khatib lima bareng oleh ben menisan lega dadi khatib kabeh. Untung kula ora mustahid cara lho kalau kan ngimami nganti saat ini dereng pura untuk masjid berkali-kali di bareng gue nunjuk nak kiai ora kudu dadi imam mereka sing mari tukaran KBG maksud dadi nopo imam gak usah imam rasa di imam itu pengaruh keren no imam barang no. Mereka akhirnya kiai ini kebut nganti saat ini agar pede khutbah sowan kula lah dosa kula bisa disepura boten ya nak dosa liane iso nak iku ra iso. Mereka masjid desa rata-rata jadi loro kerana apa? Nah gak kerana tukaran gak apa-apa. Mungkin suatu saat desa kula masjid kali atau tiga. Tapi saya tetap bikin catatan. Yang penting awalnya aja kerana tukaran. Misalnya penduduk membludak sehingga gak cukup. Itu kan gak kerana apa tukar. Kayak masjid kota itu. Di kota itu pabrik punya masjid sendiri. Universitas punya masjid sendiri. Kampung yang asli situ awal-awalnya juga punya masjid sendiri. Kemudian pemerintah daerah sebagai simbol pemerintah daerah juga punya masjid sendiri. Kados teng Surabaya to nggih wonten masjid provinsi Jawa Timur, ada masjid di RT-RT yang lebih tua nggih. Terus mungkin pabrik sekelilingnya karena karyawannya tidak boleh keluar, juga dibikinan masjid sendiri. Tapi awalnya kan gak krono tukaran. Mulane Quran ngitungnya mau awale tok, lamas sidun usisa ala taqwa min awali napa? Yaumin sempenting pertama kali berdiri dalile krono takwa. Lah niku mboten krono tukaran. Kula tangkleti nggih ngaku. Gak ngono. Lah kok iso mejite loro perkarane opo? Ngeten kok critane. Akhire cerita tukaran mbek kiai sing awal iki. Kiai niku kok ada kok masjid bae wae buyute jeneng tukaran nak nyipati kan elek. Ya sangge elek cerita nang nganti. Ngoten niku Gus, masjid juga junub. Lah kok iso? Aku kamare kiai ini aku mangan tanah masjid itu artinya rak kawan njero masjid itu sange istri. Wong les gubedeng nyipate kok joroke. Mergo keyakinane ndekne rak tanah go masjid ra wae masjid. Lah nek saiki kepangan dadi yo mam. Lah kowe terus dibu. Jenenge junub napa? Eh gak cara kowe cangkemmu. Oh. Sudi. Nggih, mangga dibagas Pak Doguri. Mangga wonten tanya jawab. Nggih kanam sing ngatur iki. Mangga wonten sesi tanya jawab. Yang jelas aja krana tukaran. Kudu usisa ala taqwa min awalin apa? Ya umen. Wong kok e dhewe Quran apa min awalin apa? Ya umen, awal berdirine ora krana tukaran. Wong kula ngalami, kula teng sarang nggih ngalami iki kula konflik perkara masjid. Zaman Mbah Zubair Mbah Imam teng desa kula nggih perkara masjid teng desa budi-budi perkara masjid. Iku rata-rata nak ulama sing arif iku tetep nggih masjid akeh tapi ngenteni berda. Bar ora pati tukaran.
Mergo kuwatir mlebu ayat, mlebu orang mlebu min awalin apa? Ya umen. Paham ya? Wadharni wal mukadzibina. Ulin na'mati kang duweni nikmat, ayat tanah umi dikese nikmat. Wa mahlum qalila lan nangguhna sira ing kufar qalilan halisite. Min zamani sanging zaman. Fakutilu mung kadhen pateni sapa wong akeh badaya sirin. Tu sing sithik minuh sanging ikilah. Ya waktu sing sithik wau bibatene ing dalam perang Badar. Inna ratina angkala wa jahima. Saat menika ana ing sandhing ingsun Allah angkalan ana pira-pira penyiksaan iku yudan tegese pira-pira rantai sikolan kang berat-berat. Jam uniklin de dawah angkalan niku jamake kata niklin dikasrindun klan kasrindun wa jahiman an roko jahim. Enaran tegese geni mukhrikotan ingkang ngobongno wa ta amanan pakanan dahusut ingkang duweni tan iso nyeretno. Yuhosu bi fil khalak kang iso nyeretno apa bi pakanan fil khalak ing dalam tenggorokan bahwa te pakanan sing nyerat naik asakum gusakum abu dori atau dori sing disifati la yusminu wa la yuhni nawa mincu awil hislin atau hislin aw syaukun atau nama ri minarin duri minarin sangin roko iku layak ruci orai sometu walain silan orai satu murun pokoknya hasilin roko ruwet-ruwet kegabaran saling mangga dia ngombe jika banyu pak tapi dorong tasawuf iku ora penting kabeh. Yang jelas neraka mari lara mergo simbol sangka ora diridani pangeran. Swarga mari hebat mergo simbol iku diridani pangeran. Liyane ora penting. Ya sesuatu yang sudah tidak diridani pangeran wis mari lara kabeh. Ini ku angkala wajah hima wa tu'amad dakhusati wa adaban apa? Halima nggih. Mulane sampean bali teng ilmu tasawuf iku kula bolak-balik matur. Semua bentuk penggambaran Tuhan tentang neraka itu menyakitkan. Sesakit-sakitnya neraka itu masih sakit karena itu bentuk wujude suhtuwah. Bentuk ngene iku ora diridani apa. Lah swarga saenak-enake swarga sing mare enak tenan iku bukti iku simbol ridha Allah. Simbol nak ning swarga berarti diridani apa. Niku tok. Mergo nak penyiksaan fisik iku iso ilang mbek fisik. Ya gampang to, sampean disileti lara, diketoki lara, mergo sampean waras. Sekali sampean dibius, diodel-odel ya ora kros. Nggih, Pak. Artine penyiksaan fisike diodel-odel wetengem lara ora nak mergo krasa sadar lara. Sekali dibius ya ilang lara. Lara. Mulane sampean kudu sadar, Allah iku luwih bijak timbang manusa. Allah gambarno siksa-siksa neraka mari lara iku perkarane ora kok perkara siksane. Innaladaina ladaina aku Allah iku gawe siksa ning ahli nar. Artine keputusan Allah nyiksa kuwe lho sing mari lara. Kok Allah pangeranem kok gedengku kuwe. Lah swarga mari enak ya mergo ridane Allah. Faham ini kuwe eling-eling iki penting. Mergo nak sampean nganti terjebak perkara fisik. Ini wow, saat ini banyak pakar-pakar sing ngungkit-ngungkit perkara ning rokok piye kondisine. Sampean dadi Mu'tazilah. Mu'tazilah cerdas ora karuan. Nanti saiki Mu'tazilah berpendapat neraka mbek swarga ora ngono. Kedalile jare Quran kan sike diodel-odel weteng mloro ora nak mergo krasa sadar lara. Sekali dibis yo ilang lara. Mulane sampean kudu sadar, Allah iku luwih bijak timbang manusa. Allah gambarno siksa-siksa neraka mari lara iku perkarane ora kok perkara siksane. Innaladaina ladaina. Gak mungkin barang luwih gede kok ning barang sing luwih cilik. Di swarga tok ardhas samawati napa? Wal ardh. Ana saiki ana didakok endi? Jare bumi. Saiki ana didakok endi? Ana ulama jawab, "Wah kok ae nang wis ana mbok ning ndi? Lah ya ning ndi jenenge sik donya, padahal swarga jare ambane sak to." Lah Mu'tazilah nganti sik ngotot urung ana swarga. Lah di sunah kok sampean pokoke dalil. Pokoke wis ana. Dalile Nabi Adam. Nah, sampean nak ngaji ning kitab-kitab tauhid kisah tu Adam. Kok Adam diketokno kok swar? Berarti swarga ora wis ana. Jare Mu'tazilah, "Oh iku swarga ora arti swarga sing sok ben gawe swarga kebon ngono." Oh lah nek cara Ki Hamid Bedowi lasem. Aja geman anakmu kuliah nang IAIN kok dadi salat, salat dadi raso. Muga ni IAIN ono jurusan filsafat, ono jurusan perbandingan mas. Dadi artine akidah sing dhisik iki diubek-ubek akhire bapake pusing. Pusing-pusinge dhewe terus ngaramno anake kuliah.
Iya, campur aja duit deh, filsafatan. Sengentek ada duit filsafatan. Mereka agama ngoten iki, agama mbok soal mbek akal iku ora ana bare. Nggih. Lah iki kok kados wedi aku, sampe kula tak crito nyata. Wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatan linnas wasyajaratal mal'unah ta napa fil Quran. Agama iku mulai dhisik iku nglahirno kontroversi. Jadi orang Gusdur tok sing kontroversi. Agama mulai lahir iku sing gawa kontroversi. Ketika Nabi Muhammad cerita ning neraka iku ana sajaratus sakum. Innaha sajaratus sakum. Ning neraka iku ana wit. Jadi Abu Jahal penak lek Muhammad oleh Edian ndekne cerita-ceritane dhewe jare neraka panase pitung panase donya. Lah ana upet apa ora mati, dadi angus. Jare panase ngono kok ana upet. Malane jare Quran wasajaratal mal'unata fil Quran. Wit iku ya dadi fitnah. Artinya semua informasi agama iku dadi fitnah. Mergo nek ana wit, lah terus wite iku ning ndi? Wong panase ngono kok ana iku waktu galengin, wong neng rokok harus disuwekso. Nganggu gue ni pitung tikelan panas sih gini tu. Cara teori medis, dia mesti hancur lebur. Israel song rasa not. Wong kobong neng pasar klender, Israel song rasa nopo apa mulai kus kobong tengah. Agama mau urusane iman. Bukan anggur buat rasional tu raka karuan. Wong pepes panas sih ngono wis mau jar wis. Gak ngarai song rasa. Mulane pada akhirnya agama puncak alime wong sebenarnya semuni wabahu alam. Sekaya Imam Suyuti Imam yang kekakuati nafsir alif lamin ya Allah alamu bimrodi bidalik. Puncak agama frustasi. Loh sama tak cerita ini pun permainan ilmu kelas tinggi. Puncak agama pada akhirnya subhanaka la ilma lana illa ma alam. Puncak agama itu akhirnya mbora roh. Lama tak cerita ni. Malaikat itu rais pol-polan para kibik pengiran. Jadi ini malaikat uang paling parek. Iku wajah enggak ambil keputusannya Allah. Ketika Allah di keputusan ini jailun fil ardi nabo khalifah. Aku iku gawe pengganti ning bumi sing rupa manusia. Iku pertama reaksi ni malaikat sebunyi. Dianggap keputusan sing kontroversi. Sial. Mulanya malaikat dia protes. Ataj alufiha mayyuf sidufiha wasfikut. Dima wanah nunusab bihu biham di kanukot disol gusti jadi reputasi ini tukang mengalirkan darah malaikat bener manusia mulai zaman pertama Qabil Habil generasi pertama paten binatan apa itu Qabil mateni ha negara paling demokrasi paling modern kados Amerika penggaweane nggih ngebom teng Irak ya wong mau tak mati bolak bah wong paling modern penggaweane jebule ya enggak jauh-jauh dari masalah dah darah. Wong soleh-soleh atas nama soleh ya udah ngebom bunuh diri ya gak jauh-jauh dari WS ikut di timah sing soleh, sing ora soleh pokoknya gak jauh-jauh dari WS ikut timah bahwa nahnu nusab bihu bihamdi kalnukot podo-podo khalifah layak ulo gusti penggaweannya mau cetas nyatanya jawabannya pengiran orang nerang no mergung ini-ini orang jawabannya pengiran enak ini alam malah tak alamun gue uropo. Artinya pengiran lara jawab. Berarti nak ono agomo gak masuk akal. Ia perlu dijawab. Pengiran dewe sing di dunia ora jawab. Kok gue melo-melo jawab. Gue terima kiai ini paling banter. Pengiran ora jawab. Cek gue nopo. Lara tak jawab. Pengiran iman. Apa nak jawab tambah iman. Soalnya jawaban tambah bulat. Lah nyatane tenang. Iku nak cerita versi Imam Nawawi, Mbah Syekh Nawawi sing ngarang tafsir Munir. Mbok tenan mbok ora iki Syekh Nawawi. Nawawi tenan ana Qur'ane. Nah iki sing versi Syekh Nawawi. Yes, yang tadi benerannya akurat ada Qur'annya. Yang ini versi Syekh Nawawi. Syekh Nawawi Banten sing ngarang tafsir Nawawi iku duwe versi terusane cerita ngene. Sesuai pengenan akhirnya nerangno. Iki versi Syekh Nawawi. Nggih kengki. Ngene lho, manusa iku duwe sahabat ana selingkuh, zina, gendho barang ya perkarane mangan. Lah kowe saleh ora tau maksiat ora tau selingkuh perkarane iki tak tegdir dadi makhluk sing ora mangan. Apa hubungane lho Gusti? Ya hubungane ngene lho gara-gara mangan di nafsu. Dadi manusa tak tegdir di nafsu mergo mangan. Jajal saleh sudah ngalek mangan daging terus nek ora kowe ngarap TKW akeh sing hamil.
jajar gendoh kaya apa ramangan seminggu selingkuh tau ora? Wong mentale gendoh gak mangan seminggu kira-kira selingkuh tau ora? Mboten to? Soleh sudah langit mangan-mangan daging kumpul rumondo nak ragawat. Wah, akhirnya malaikat nantang Harut Marut. Mulane satu-satunya malaikat sing dianggep elek malaikat Harut Marut. Nantang. Ngimpun Gusti, kula kei nafsu. Ya cak jajal dikei nafsu. Warang dikei nafsu didono ning bumi. Lho iku roh wong wedok adus langsung selingkuh. Terus jare pangeran, manusa iku jek apik, zina ngenteni roh bolak-balik lagi zina. Kowe roh pisan wis. Lah artine ngene, kabeh kok ora asal usule. Manusa dikei birahi mergo pangeran nektir doyan mangan. Jadi birahi mau hukum akibat sangka doyan mangan. Lah malaikat sok suci iku ora perkara suci, pancen ora mangan. Tugasnya maca tasbih mesti nek mau kula bangno guwentho sundul langit agak mangan seminggu kira-kira zina to ora. Ya molat-molat. Lah iku sing dimaksud pangeran ini aklamu pala tak lamu iki ora roh apa-apa iku sono hitung-hitungane ngono. Bareng dikai nafsu tenan pertama rong wedok langsung selingkuh. Lah kok ngono ae. Gletek. Lah padha kowe saiki ra korupsi, saiki yo dipikir. Sing ning kene kabeh ra tau korupsi dana APBD to. Perkarane soleh apa perkara ra duwe kesempatan? Eh? Ora duwe kesempatan. Sing jamin sapa? Nek sampean jabat ora korup. Padha malaikat ora zina mergo ra duwe nafsu. Kowe saiki ra korupsi mergo ra duwe kesempatan. Jajal ke jabat. Ora ini urung ra iso soleh. Gak roh rasane dhe. Iku pentingnya berpikir secara level awal, level sani. Mulane jari Imam Ghazali ulama-ulama, sak top-top yang menungso, kalau bolak-balik nang ngaji teng Jogja niku bolak-balik matur. Sak top-top yang menungso berpikir level kedua. Sing duwe level Allah pertama mau Allah tok. Mulane Allah senengane bangga ning Quran ambek level awal. Mulane Allah seneng wa huwal ladzi yabda'ul khalqa awwala khalqin. Oh itu. Dadi kabeh sing ning donya iki ilmu kelas berat di rumah nanya. Kabeh sining dunia itu level kedua, ketiga, keempat. Level awal namun kagungane Allah ya manusa duwe nafsu de birahi mergo ditektir doyan mangan. Nah malaikat iso maca tasbih ora selingkuh mergo ditektir ra doyan padha. Contoh paling gampang, contoh nakalan tapi mesti bener. Teleke manusa ora jijik. Ya mergo iku didesain irungem iku nak ora teleke manusa ji jajal kanggo pitik menantang. Mergo desain awali pitik ora telek menan menantang. Nggih to nggih. Padha kowe roh pitik iku kepengin mangan, tapi antar pitik ngono kok doyan. Mulane undang-undang pornografi iku kula lah ora setuju ana undang-undang pornografi. Tapi ora krana kula seneng pornografi mboten. Mergo menungso kalah mbek desain awale. Saiki sampean tak takoki. Wong Afrika atau Rian Jaya udahlah sampe nek gak ono grenjete to. Mergo desain awal irunge sampean, selerane sampean gak jangkal. Kok ambek wong ngono kok iso iku lho. Dadi wong Afrika, wong Rian Jaya udah kabeh gak masalah gak sampe. Cek entek lah karo ancekak gak masalah. Malah melaju to. Kowe kon rabi gratis ra mesti gel. Iku artine apa? Misale kriteriane wong jenenge wong lanang ora pupu mesti merangsang. Jare sapa? Nek ora pupune wong Irian Jaya utawa wong Afrika? Mergo desain awal irung jenis Jawa ora sambung ambek jenis para Irian Jaya. Tapi jajar padha jawane. Nek ora sampean merang, padha wong Irian Jaya didesain irunge usah buat tapi padha irenge. Padahal ireng kriting. Lho artine sing saiki sahabat jebule mau level kedua. Level pertama Allah piyambak sing pir mirsa bepi yo desain Allah guys sarape wong Afrika iso seneng padha kritinge padha ireng irenge. Sampean kok iso ora seneng padahal kono wis blodor. Paham nggih? Iku pentingnya ilmune pangeran. Jadi Allah sing nguasai level awal. Mulane cara ilmu filsafat sing gak karu-karuan
Nah cara ilmu filsafat tak wonten al-aqlu awal, al-aqlu tsani. Iku mergo perkarane kabeh teori sing terjadi ternyata iku mau al-aqlu tsani, al-aqlu tsalis. Kali-kali tak wari ilmu kelas A, ora men ngaji klunak-klunuk swarga neraka, kali-kali guyonan ilmiah aja lebokno ati guyonan. Tapi kan masuk akal tadi. Podho-podho blodor, wong Afrika kok ora tertarik. Ya podho wong Afrika karo wong Jawa menawa ora tertarik. Wong kok cempeh kabeh. Padahal cara sampean rasa blodor wis ora karu-karuan pikiranem. Nah, sampean ra wong Jawa ora blodor lah, cananan ketat wis bingunge ora karu. Wong Afrika roh, wong blodor lah ora apa-apa. Makane undang-undang pornografi cara diundang nontonan ya bingung nontonan. Kriteria mari birahi ku piye? Wong nyatane wong Jawa ora wong Afrika ya ora piye-piye. Piye lah wong Irian Jaya utuh-utuh tenan. Dari wong Jawa celananan ambil orang Afrika udah dicul, kau cek rawan selingkuh sing celananan apa sing blodor? Berarti sing pornografi rabaya, sing ora pornografi bahaya. Yuk pangeran tok sing bersoy. Nanti kalau nanti tangkleti, kusoro dinan undang-undang pornografi bi. Ya ape artinya ya banjir sing ape uang nganggu kelampi, tapi jadi kaitan no birahi, nak birahi selera. Lho kecuali ngene, undang-undang pornografi kita lakukan jeneng sing apik wong nganggo klambi. Sawangane diduwek kelar tuku klambi yo nah. Daripada bloter sawangane ra kelar tuku klambi yo nah. Ora soal birahi nafsu selera urusan. Iku mah wong Irian Jaya bloter. Ambek wong Jawa jari ancelananan kowe tak kumpulo sak omah kira-kira ora zina ambek sing ndi? Sing celana. Padahal kono sing wis porno. Mereka Allah piyambak sing roh pikirane manusa. Yo mau teleke manusa cara kowe jijik, cara pitik menan menantang. No pitik janggal bek sampean. Enak endi mangan pitik? Antar pitik kan yo janggal. Manusa kok iso doyan enake ning. Padha kowe janggal piye telek kok pitik to? Muga desene irung beda bek sampean. Mun tak kuwatir sampean ana pakar medis sing iso ngrubah irunge sampean terus ora apa sing ra asik dadi asik lah iku. Ngeri yo ben. Menurut saya pakar medis kakwati sumber pakanan tek menurut saya genetiknya dirubah mangan tanah tertarik iso wae. Itu betapa pentingnya merubah asal-usul gen awal. Mulanya Allah bangga sekali awala kholkin, awala kholkin maksudnya mergo kabeh yang terjadi iki karek ndelok asal-usulnya kejadian. Pitik roh telek menantang, mergo desainnya pitik roh telek menantang. Desainnya menurut saya roh telek desainnya wong Jawa rawang Afrika blodor ora tertarik. Desaine wong Afrika antar Afrika tertarik. Ngono kuwi ya kudu guyu, misale wong Afrika pacaran rayu-rayuan bleblen ngono kudu guyu dibleh apa ade. Cara sampean kan janggal to. Asike ning ndi ngono. Lah padha wong Afrika ora sampean pacaran ora janggal. Asike ning ndi? Paham, itu pentingnya ngaji ya. Jadi Imam Ghazali lah darani kabeh yang terjadi saiki namung level kedua, ketiga, keempat. Paham ya, jadi cara istilah tiang-tiang sing pinter-pinter sing saiki ono iku lagi sebab apa wis akibat. Kok sampean bintung ini gitu, itu sebab apa akibat. Cara aku aduk, timbang sampean darani bodoh aduk muni akibat. Akibat wis dhisik bapak aku rasuki aku terlamondok. Dhisik kiai aku rapati ngalim akhirnya aku rangalim aduk muni akibat ae. Dibangun di sebab sawangane sampean salah kan? Kula dikonco kurang ajare ra karuan, becike melarat nganggur. Kowe kok melarat ngas walah bapakku. Lah piye? Engko bapakku sugih aku ra melarat sugih. Tangerangan ya bener. Lah engko kowe kerja sugih, aku ra kerja lah bapakku sugih sugih. Intine salah te bapak wis ora iso. Aku mau akibat, pokoknya aku mau akibat. Tangerangan ya ono bener. Nah, engge ora kerja lah anak Soeharto tetep sugih to. Ayo mulai tapi nak ilmu ni buat jerok-jerok orang ngaji sing terjadi sebab akibat. Nah ngaji filsafat tu mikirnya ngono-ngono mana dora solat dora kuapok gie-gie sing anak kuliah sambil belesak kabeh. Mulai nih agama coba takok secara akal. Memang agama itu banyak yang masuk akal tapi menyisakan misteri. Mulai coro sulis coro hadat alwi dalam misteri ilahi. Kadang ya kena dijawab ten. Tenang, itu mau agama itu membawa misteri. Zaman Allah kalian malaikat mawon, ketika angkat manusia dari khalifah, malaikat gak protes. Itu atas alufiyah, majusitufiyah, wasfikut,
khatimah. Akhirnya bareng Allah nerang no. Kemudian malaikat nanti nemuin apa? Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.